Nukuri jino matang bor kadang sutrisno benih kakung dalah putri kang sami perawatan. Ing mriki pinangka pasugatan ingkang ongkos pindah. Nggih menika medalipun tari kuda kepang. Punakawan perang tanding kalian Prabu Celeng Sregi pramila kados pundi bebaripun ugi lemasan para putra. Kawula sak kanca namung saged ngaturaken sugeng pinarak sugeng Amir Sani. Sumangga, sumangga. Banyu. Bar dahar napa to Mbah kok pun keselak kaya ngoten? Piye, Nduk? Bar mangan apa kok wis keselak kaya ngono? Biasa, Nduk. Aku lek bodo-bodo ngene iki biasane nggone putuku. Disuguhi dimasakne. Masakane apa Mbah ki mau, Mbah? Bothok curek. Dadi rada nyanggrok kene nang intel-intel. Nyantol teng intil-intil. Omben, Mbah. Kene lho, omben. Iki banyu apa iki? Rasane kok asin. Jajal, ombenan. Oh iya le, iki pemerah bodho ngono tenan kowe tak jak ngulon rono lho. Gelem Nduk, roh kowe ngulon rono roh. Nanti Mbah, nek ngulon ki nanti. Ngulon juk terus ngalor titik. Wah, aku genah iki. Ngendi? Ngujang Karangrejo. Kok malah ngujang. Ngujang Polsek ngono. Oh, polsek to. Takon turu kono. Sik ya Nduk ya. Sarehne iki sik sasine sawal. Adewe bodho sik bodho oleh 5 dina. Iya ta. Adewe elek-elek yo kudu ngucapke. Nah. Cek meneng ae. Aja omong dhisik. Ya kayak tak ngomong to, Mbah. Ya kayak tak ngucapne ngono. Iya sik to, mikir kok. Wabarakatuh. Urung ya Mbah ya. Uluk salam ki ya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ora dipek mburine, aja dipek buntute tok. Oh, lah aku mong piye? Wabarakatuh. Kuwi sing kliru, Nduk. Lah ya sampean ki tak benerne,
Mbah. Lah iya sing bener piye? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lah terus aku meng piye? Wabarakatuh. Nah, Kok Domongi aku sing kliru kok ngengkel. Aku ki kliru. ayo ndang diucapno. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kok ra enek suarane kabeh to, Mbah? Sik, Nduk. Iki aku tak tutur delot wae. Wong salam kuwi wajibe muangsuli utawa dijawab. Ya toh? Dadi lek kene assalamualaikum kudu dijawab Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh. Nah, ngono. Ngaten nggih ibu-ibu nggih. Nggih, mugi-mugi sedaya sing teng mriki jawab kula dongakne. Mboten kutahan bensin niki. Sampai kutahan wae cilaka. Nggih, kula ambali sepindah malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ingkang jawab salam kula dongake panjang umure. Amin. Sehat badane. Kathah rejekine. Lan ugi enggal lunas utange. Oh, kene biyanter ketok akeh dhewe iki utange. Wayahku. Nggih, alhamdulillah kula saking rombongan Nyukarya Muda sarehne niki tasik sasine Sawal sepindah ngaturaken taqabbalallahu minkum wa taqabbal ya karim. Minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Tuku kupat dipangan karo santen. Menawi Ora ngono, Mbah. Ora ngono, Mbah. Sing viral-viral kuwi ora tuku kupat. piye Nduk? Piye Nduk? Niki ora saru lho ya. Ya. Iki ngene iki ya apik. Jembut Eh, kecelup santen, Mbah. kuwi apa kuwi Nduk? Menawi luput nyuwun ngapunten. Oh, alah parian ta kuwi Mang. Iya. Wah, aku langsung mak teratap ngono. Celup santen iki ndak oleh dirubung semut. Aku yo ngono iki, Mas. Yo aja kuwi. Lah piye, Mbah? Yo liyane. Parianmu piye, Mbah? Lah Yo nek pomo aja kuwi mang. aku iki mau jane ya ora ngerti apa-apa, Mbah. Aku dibisiki iki lho, Mbah. Dibisiki sing ngendang. Tukang kendang. Oh, layak. Loh, sing kendang iki to? Heeh. Kok tak kira kendange iki, Mang. Dadi kendange kok putih. Iki ngono ya menungso, Mbah, diwehi nyawa. Oh, nggih. Jembut. Kok kuwi neh. Rambut putih koyok santen. Ya toh? Nggih. Yen enek lupute nyuwun ngapunten. Nah, Ngono lho, Nduk. arepku ki mau ya ngono, Mbah. Lah terus kok iso medun rene? Lah wong lek omong rong tutuk, aku ya mek go teko jembut ngono tok. Hei, Mbah. dibaleni neh sian. Adewe ki jaranan sing mengandung tatanan tuntunan. Dadi aja sampe muni ngono kuwi. Gak pareng nggih, Mbah. Ndak pareng, Nggih. Nduk. Pangapunten ingkang kathah niki tasik ulan Sawal Idul Fitri nggih. Idul Fitri. Lah nggih. Dadi ndak pareng muni ngono ya. Nggih, kula tak ngucapke minal aidin wal Wal faizin. faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Ya, yang Nggih. mana sing apik. Semua untuk kru Nyukarya Muda. Lepate ingkang kathah mbok bilih kula sak rombongan gadah kalepatan. Nah, apik ngono, Nggih. Nduk. Berarti kosong. Kosong. Wis, lho Bos. Nyuwun sangune Mbah tapi. Lho iki wis kosong lho, Nduk. Nggih. Dadi iki kok mulai ya kosong lho ya. Ya mboten Mbah. Nyuwun sangune no Mbah. Sango. Nggih. Kok gampang. Ndang bukaan HP-mu, barcode ndang tokno hiris ya. Kene Mbah gaul kok. Iki ngene, Nduk. Nyukarya Muda ki sing wis biasane ditabuh jaranan lak metu ngono ta, Nduk. Nggih. Iki spesial ning sasi Sawal, iki engko jarane ditokke. Iya ta? Jarane ditokke. Ditokke teko kene. Ya, Oh, teko iya, kene iya. ditokke ding ding. Teko kene dibeleh. Dibeleh. Yo kon joget nang kene, ngono lho, Nduk. Iya, iya, Mbak. Ngono dadi Nganggo iringan lagu. ora Lah nganggo apa? iringane solawat.
solawat. Dadi ben koyo Pak Yai munggah. Ya lagu karo gamelan iki lho, gendeng-gendeng gamelan iki. Ngono lah. Dadi iki memang seje desa mawacara, seje jaranan, seje kreasi. Ngono ya, Nduk ya. Ayo Mas, kendange Mas. Ayo jajal. Kendange. Nyapa ditabuh iki? Dolen. Dolen gitu ku pempes karo gitu ku susu. Susune anake bos. Nggih, wis alhamdulillah lho iki, bose ya tas dipinaringi apa? Momongan. Iki sok mben lek pitonan, wah, geden-geden. Jaranan iki 7 dina 7 bengi. Hah? YouTube. YouTube. Alhamdulillah bolo-bolo YouTube iki ya bodho nglumpuk. Tak dongake kabeh muga-muga pinaringan sehat. Bariki akeh hiburan, bariki akeh kegiatan, sehat selalu, rezekine lancar. Nah ya, ayo Mas ya, nyu karya muda. Pangapunten ya Nduk ya. Pripun Mbah? Nyatu ya jenenge kreasi ki rena-rena. Nggih. Jaranan ki macake ya rena-rena. Nggih. Pehno iki sik sasi bodo, ya to? Nggih. Cek iki madhep rono ben ketok. Nah. Lah sing ditokne malah botol Yakul lho, Nduk. Jan ra nyimpang botol Yakul tenan. Kono amur kancane, gendul pertalit ya. Kono rada rono. Nah. Wah, nyatuk ya nyu karya muda ki nyatuk ya seje nyatukan. Nyun sewu, Mbah. Pripun? Iya. Lah, pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Nah, menika jaran sing nomor setunggal namine sinten? Namine jaran sapa jenengmu? Olga. Celukane Oglek. Namine Olga. Celukane Oglek. Oglek. Omahe iki lho, perapatan ngidul lho. Niku ndak. Oglek. Alah gayamu. Sini. Alah. Anakmu delok. Wah, beneran sesuk lek nangis ibuke awakmu takon macake ngene iki. Ben meneh. Niku bengi niki dapuk napa, Mbah? Dapuke Yai Semar. Yai Semar. Nggih, dan iki Mbah Semar iki ngono punakawan, Nduk. Punakawan. Oke, baik. Heeh ta. Iki dapuke Semar. Jajal tak tokne neh ya, Nduk. Nggih. Sapa ngerti engko bar Mbah Semar metu, tak tokne neh sing metu buta. Ayo, heeh. Jarane rada galak iki. Jarane rada galak.
Nduk. Iki kok gak kaya jaran sing nomor 1 mau to, Mbah? Lah ya kok galak men to iki. Lah kok metune? Kok sajake? Iki ngerti aku, Nduk. Piye, Mbah? Kok galak iki ngerti aku. Ya apa? Birahi. Jarane wis birahi. Wayah ngedu. Wayah nyontekne iki. Wayah nyontek nih. Ya. Tenang. Wah, iya Nduk berarti iki birahi ngono lumrah. Mergane wis ana sing didu saiki. Dadi kok mau njaluk ngono ana jujukane. Ono. Lah iki setahun kepungkur nang Blitar iki sik urung duwe gandengan lho, Nduk. Saiki. Saiki ya wis. Nah, jaran sing nomor 2 kuwi jenenge sapa, Mbah? Iki ngono jenenge tole gareng, Nduk. Tole gareng. Heeh. Tole gareng iki lek mlaku po sing kecancik sikile iki. Heeh, iki sing lek iki tole garenge Nyukarya Muda. Oh. Ora kecancik siji, Heeh. ning kabeh dadi kencal-kencal. Kencal. Ora wong bengi iki jaran gareng kuwi mau metune langsung mancal mbae. Lah iya ora duwe tuga blas. Kene. Minal Aidin. Wes. Kono, nggonmu kono, keliru. Galak tenan iki ya. Jaran kok agresif lho. Oh iya iki. Wis ngiler anune. Ayo. Iki neh ya Nduk, tatane neh ya. Nggih. Ah, iki. Kandaria kandha manuke apa manuk kodang pencokane dhuwur gedang aja mencok dhuwur gedang pencok nang tukang gedang rere sawung letak jos madhep rono. Nah. Tole Petruk iki, Nduk. Iki tole Petruk. Tapi nyuwun sewu niki Petruke. Niki kaslupan kala jengking. Dadi iki jambule ning ngarep iki. Iki parane ning mburi ngene lho, Lela. Kok iso mok parakne ning ngarep? Nah, wis. Mosok mandeke yo ndingkluk ngono to, Mbah? Ngadeg kene sik tak dongkrake. Nah. Lah, lek ngene iki kan yo bagus to, Nduk. Nah, nek ngono katon Ndok iki ngadep rene to, Truk? Madhep rono dhewe, Truk. Lah, ngono lho. Lah, ngono. Jambule lek ketok kenceng yo. Dawa. Ireng dawa. Ireng dawa jerawik. Pas, dan koyok penangkal petir, Nduk. Kono parkiran nih, kene. Wah, pinter, jarane bagus-bagus. Masalah. Ngene iki po yo larang yo, ngene iki. 1, 2, 3. Oh iya, sik enek, Nduk. Iki sik enek. Ya. Ini madhep ngarep. Ndingkluk. Sret. Wajahe madhep ngarep. Nah, wis. Ini iki gone. Anu iki saman zoom ya, Mas.
Delok iki sampean zoom kok sampean juduli Rodong Opak Gadung ngene ya. Aja merenges. Kono, parkir kono. Mundur. Jarane bengi iki kok nyeleneh-nyeleneh ya, Mbah. Aneh-aneh. Sing metu kari dhewe iki dapuke dadi apa iki, Mbah? Iki ngono dadi Bagong. Dadi Bagong. Heeh. Wetenge gedhi apa ora, Mbah? Gedhi jane. Oh. Wis sampean buka isine di Siti Seken ngono meri. Oh. Lah sing mburi ya gedhi apa ora, Mbah? Sing mburi, Heeh. sing mburi trepes. Sing mburi kudune gedhi ya ketara nek ada entut gedhi. Endi? Kuwi Iki apa gedhi? wekku. Wah, wek. Wes ya iki ya. Iki wis genep ya punakawane. Saiki tak tokne asli jaranane Nyukaryo. Sing asli. Sing asli. Iki jelas sing bagus-bagus iki. Jelas sing bagus Ya, dhewe. ya. Ayo nih! Warga! Yung! Karyo! Mudo! Doyo! Ayo ya! Doyo pedhot! Katon sigra jogete! Katon bagus riasane! Bijil saking sanggar pangriasan nu! Aryo! Mudo! Oh ah! Oh ah! Loh! Mana? Siji loro telu papat limo enam wes dok. Sampun cekap. Jarane wis jangkep 6. Nggih. Sing loro keri-keri iki mang asli jarane Nyukaryo Muda. Asli jarane Nyukaryo Muda saya sudah tidak asing lagi. Sudah tidak karo sing etan dhewe. Sing etan dhewe rambute gondrong sapa, Nduk? Daya. Pedhot. Sang pencopet. Engko diringkus mung. Ora masih pencopet hati seorang wanita. Oh iya. Halo ya. Halo. Halo ya, Mas Jaya pedhot. Bengi iki ora pedhot to ya? Ora, iki Ora. aman. Sing kene karo sing keri iki mang loro iki mang pawakane cilik dhuwur, Nduk. Iya. Heeh, sesuai karo sasi Sawal. Di Nggih. sawang kok kamera malah koyo Astor. Opak gambir. Bapak gambir. Ya, wis iki genep 6 ya, Nduk. Nggih. Tak titipne awakmu karo sak kanca. Nggih, Iki Mbak. anak-anakku iki ben padha joget. Nggih. Iki saman mong engko sampe titi wancinine paripurna pagelaran. Ngene ya, Nduk ya. Nggih, Monggo nggih. sareng-sareng Nyukaryo Muda. Vesya Audio. Sang pate sikro anata baris nyawiji gomolon dampyak-dampyak kumregut lampahe kumrapaking watak miangagade kumbalarang bai soraknya kumuro mulawing wasana para
Tomo waraga nyukarya muda lumaksana magita ing baris. Beyak, beyak. Siap. Siaga. Hey!
Barano uga kinasih kalung candra kirana Dewi Setara Taji lelewati panasah amanati Saku setya ekarwo nadyan kacoba akeh ngrupika wis madhep mantep kalbu anggo ndeli tresno kang satu winengku satriya utama panji asmara bangun putra ing jenggo nyoto sejarahe kabaran tumeka sabrene nalikane duwe ngoni Pindha mustika Dewi Sekara Taji wis madhep mantep ing kalbu anggo deli tresna kang satu winengku satriya utama panji asmara bangun putra ing jenggo nyoto sejarahe kabaran tumeka sabrene nalikane duwe ngoni Pindha mustika Dewi Sekara Taji Yu Karya Putra Lambai Paranayaka minangka prajurit Gandara ing prajurit Prabu Trana Sewangdana prajurit Nabeda kang cacahipun setunggal atus 9 sekawan kang nuwuh wonten kraton Kediri kang asma Sarat Panglamaran dumateng putri Kediri kang jejuluk Kusumaning Ayu Dewi Sangga Langit minangka panjangiping Srana Patembaya Praja Kediri ananging ana sampahing gunung Kendheng kapigal dening sang panguwasa gunung Kendheng kapigal dening sang Prabu Jararan Sregi Prabano melebet nira
sang ratu Jaran Sregi. Apok-apok Suraprata Jaya Prata Jaya Kita. Kasusul dening Sang Prabu Jaran Sregi. Prabu Jaran Sregi yang sami ngreksa panjaluk Ambeka tindake prajurit Bantarang ing prajurit Prabu Klana Sewangdana ingkang rangsang pinanganten Boy Prabu Klana Sewangdana pikantuk sopaning Ayu Dewi Sangga Ratu Jaran Sregi.
wiji mring pangeran. Mugia kadang mitra sami kalis lir ing sambikala tinebehing saking bilahi.